tapak ini bu. Untune apa? Siapa kini? Untune apa? Siapa kini wong dewek? Untune apa? Untune apa? Tanggo dede liong si kesanggar cipta budi. Orang kentuk sa sirap. Untune apa? Untune apa? Kula sing berjuang, wong anyar sing menang. Kalah ning dunya si badan bisa apa? Untune apa? Wong seme. Untune apa? Terima. Untune apa? Untune apa? Wong tugu. Anak putune apa? Wong tugu yang gak cinta. Anak putune apa? Usang di akhir cerita. Anak putune apa? Wong tugu. Anak putunya apa? Masih berjuang. Anak putunya apa? Anak putunya apa? Butuhnya apa? Waktu tu goyang mana? Waktu tu sih berjuang. Butuhnya apa? Wong tugu. Wong tugu. Lasi
wakilnya ya. Bong tubuh. Suun bong tubuh. Aduh. Aduh. Erang sampe tok suara nengkak. Kanggo wong tugu kabeh. Kanggo wong tugu. Tangga dewek. Iya yatil. Tangga dewek. Bleh. Nun. Reang puas lini tak beli kiyang bleh kerja ning kene ku bleh. Beli kiyang? Iya jujur bae bleh reang ning sira. Beli kiyang nang majikan bleh. Nang apa sih til majikannya til? Majikannya reang kuwis uangnya cilik. Bunder. Eh enak ning kene ku menggawe ku. Apa sih bleh? Ya anak kapal kah? Blenak bleh. Urip disewa tiba sabandina. Mending majikannya gede ta. Mancingannya cilik, buntek. Digejok bae gak mati kan bleh. Enak menggawe ning kene ku. Menengah bleh. Reang ora pengen goyonan. Bleh menengah. Balik. Semble. Siapa sih bunder til? Anu sun kelapa dugan. Siapa sing kroceng jetil? Sing kroceng sira. Oh. Siapa je sing budug? Sing budug sira. Siapa je sing kaya bunderan nudug? Aja pekaya. Kumati kumike. Nun. Apa? Eh. Durung. Eh. Sing bunder sapa? Wajah liteng sun gonge bunder. Mau sing cilik sapa? Sing cilik toles sun gonge cilik. Sing cilik ya ibu. Kutil. Nun. Bocah blesa. Oh. Bocah bantat. Enak rama bantat. Daripada ibu. Bakal ngomong wani ku aja sing guri. Aja sing guri siraku. Enggak naning. Maaf. Maaf bu. Ayo nang sing arep nang wani mah. Ayo nang. Beli. Ayo sing arep ju. Ayo nang. Beli. Wis. Ayo terus. Beli. Uis, mau ngomong apa? Wis. Wis banget mono. Wis. Ada bleh sirak. Gablek diajar karo kuen. Apa sih? Pules. Hah? Wes, elonan area. Tenang delon nang dicora. Iya. Tenang deloni. Siapa baturang elon? Wes, mau mana? Tak elon itu nang jawab kan. Sira bae sing dengar blerang wedi. Nyambung bler. Lah, kayak cocot buaya wae tak tarik. Nun. Eh, Kutil. Nun. Semble. Siapa bluk siapa? Arisira semble duduk. Iya. Garis miring torikin. Posi majikan didorong-dorong ya nang. Jo, dorong-dorong ya nang. Bu, foto dikit. Bu, foto. Wis keren. Kirim apa ya? Mantep. Kutil. Nun. Meniatin. Ari mau semble. Ari Kutil ning kene ku lagi apa? Bujang. Bujang. Mm-mm. Ari tugase bujang. Tugase bujang ya bebas supiri. Terus ngepel. Iya bener. Lelumban klambi. Iya terus. Ngadu si ibu. Hah? Iya dah kitane bayi dadusi. Cor. Mboke ibu sun, kan sing tua kah sining guri. Ari ake uang siko si inda-inda. Bakal ake uang ma aduh enak ya jo nyelemet. Antem bae wis bu. Tungkul bakal ake uang ma. Tenang bu tak elon ngereang. Macem-macem ya bu ya. Kosiana majikan gak disingkur. Singkur sirah. Dianggap kita nek ora weru. Ora weru ta. Dianggap kita nek ora katon. Ora katon. Tenang Bu Takeloni. Weh Til, perarung Til iki. Tenang Bu Takeloni, Bu. Til. Nun. Iki anak siapa iki?
Priwen bu. Bu temen anak siapa? Til. Nun. Sekian menia Purbasari kepengen kandaan. Kanda apa ke bu? Senajan kutil ki masih cilik, masih bocah. Aya nanging lumayan be kanggo batur ngobrol. Pokat be ngilangaken unek-unek ya Til. Til. Dadi awerun ning kutil kelawan semble. Ning sedina lorokin iku dirine Purbasari lagi ngrasakaken seneng kelawan bunga. Senenge. Senenge. Dirine Purbasari kedadian pemimpin kang ananing Pasir Batang. Yaiku nggantikaken kelungguane Kanjeng Rama. Bungae bu. Sing dadi kurang bungae. Til. Ari wong pemimpin kutil enteng kecapek nanging abot ning sanggani. Betul. Entenge. Entenge. Enake tinggal kari ngatur, kari ngongkon. Abot tetil. Ya lamun toh delangaken rakyat te Purbasari sing ana ning Pasir Batang ngrasakaken durung makmur. Atawa masih kekurangan ning segala pangane lan uga ning ekonomine ya tentune Purbasari sing melu ngrasakaken blenak. Ari wong pemimpin kutil blenake rakyat ya blenake kula pimpinan. Apa mulane Purbasari nembake endonga likutil. Dudu bae Purbasari iki entas muter-muter jalan-jalan. Jangan disibu. Anangi Purbasari iki jare dheweke entas turba. Artine turba ku apa? Sing aran turba iku turun ke bawah. Oh. Kepengen ngawerui jembar luase Pasir Batang lan uga pengen ngawerui ning keadaan rakyat Pasir Batang. Ananging Til, ya kepriwen bae ning batine Purbasari iki tetep ngrasakaken khawatir. Sebab apa? Dadi aweru ning dirine kutil kelawan semble. Bahwa Purbasari iki minangka sedulur enome Yunda Purbalarang. Oh, dadi mengkonon bu. Bener Til. Bu. Kaya-kaya akhir-akhir kin kundelangaken Yunda Purbalarang kutil ning dirine Purbasari ku beda. Beda priwet sih bu. Ya sing maune karo dirine Purbasari gelem ngomong, sekian ora ilok ngomong. Kaya wong sengit ya bu? Kaya wong sengit. Apa sih kaya ora setuju anane Purbasari iki dipai kedudukan saking Kanjeng Rama. Aja ilok mikir mengkonon bu, ora boleh wongku. Aya nanging Til, dirine Purbasari ku apa daya. Karena Kanjeng Rama iku ngupai mandat saking dirine Purbasari. Lamun to Purbasari ora nurut kepriwen Kanjeng Rama. Sekian dirine Purbasari nurut nerima. Yunda Purbalarang kaya-kaya ora seneng ning dirine Purbasari. Dadi kepriben ya Til? Us aja dipikiri bu. Us masalah pun masalah nomor pira. Us ora usah dipikiri. Ngibur bae ngibur masyarakat kene bu. Oh, dadi aja digawe yang lamun. Aja digawe yang lamun. Lan uga aja dipikiri konon Til. Aja. Banding digawa hiburan kagong babunga masyarakat apa ayo wanantara bareng Bunda Suci. Iya. Bunda Susi sing dua hajat minangka Bunda Susi Arjeti bareng Bapak Sukawijaya. Sukawijaya minangka wong sing paling eman kelawan sayang. Betul. Sedulure kula dewek minangka sedulur saking seniman. Mangga khususnya kanggo Papai Danar, Papai Danar, Papai Danar.
minangka saking pecu sereng papai ian, papai ian, papai ian. Kang kodok yembu streaming beli wong emak ini ananging orak lanin. Kang kodok tati junti. Terus sapa maning nang? Kang go mimie pito. Mimie pito terus. Kang go mimie tio. Mimie tio. Mimie tio. Apa maning sapa maning nang gegin? Kang go sepiasale kang go mimie oh. Calon majikan. Apa kan? Spesial. Iya spesial. Apa sih? Spesial. Spesial bener. Nyerimpet dia nang kanang lambe jo. Kang go mimie oh calon majikan. Ayo nang diibing kelawan balung jago. Kanggo mantan majikan ya kan? Bos Tarun. Bos Tarun. Jawarat Banten Jaya. Bos Tarun. Kang Pepi ya sih kan? Orang melu Kang Pepi ya. Saweran wingi sih kan nah. Masih ake beli. Ayo ga. Khusus kanggo Bunda Susi bareng Bapak Suka. Bunda Susi, ayo gabun. Eh bun, ditaiki bun, Pak, dinaiki bun. Dinaiki panggung eh bun. Semangga kangge bapane danar, papai danar, papai danar, kang suka. Kanggo Bunda Susi Arjeti, Bos Tarun, gaya beli tahan rasane ning ati sayang masih jadi laki sampean gaya beli duit. Pikiran Bos Tarun masih pengennya demenan. Bos Tarun, Bos Tarun saking Banten. Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun. Balung jagung pribasane duka rasa dugan ning sampean Bos Tarun. Yen bengi pengen makan peluyung orang kola di rumah dewek. Bos Tarun, Bos Tarun saking Banten. Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun. Kapepi Bos Tarun, Bunda Susi Kang Sukawijaya. Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun sayang Bos Tarun. Bos Tarun, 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 Bos Tarun. Wah, rumah tangga ketemu pada gede ini Bos Tarun. Kula wong wadon sing penting berubah. Bos Tarun, Bos Tarun saking Banten. Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun, Bos Tarun. Pulang wong wadon Bos Tarun sing paling sayang. Aduh Bos Tarun, Bos Tarun sing paling eman. Dani mbak sundi teler teler Bunda Susi wis bagen pisahan bae. Balung jagung pribasane dokakan kaya dugal ing sampean. Yen bengi pengen mangkat keluyuran kula ning omah dewe. Singkadohan Bunda Susi Arjeti para kang suka dalan-dalan mung kuku sapa.
wong tuku, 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 wong tuku sayang, wong tuku. Yen wis plisa ya omongan terang terangan, yen wis pli cinta antara ning wong tua, wong tuku timun cah, wong rumah tangga ketemu pada gede ne, kula wong wadon sing penting weru beri. Nimbang sun di teler teler apepi wis bage pegatan bae Ibu Susi sun balu ngejaku ngepribasane Bunda Susi ning ati sayang masih jadi laki Bunda Susi Arjeti sampean kaya beli duwe pikiran masih pengen demen. Matur kesuwun Bunda Susi bareng tang suka. Bos Tarun, Bos Tarun Sida Banten bareng wong tugu. Yen wis beli sayang ngomongan terang-terangan, yen wis beli suka antara kun liang tua buat tanang usi bang Bunda Susi, aku mula wadon ketemu pada gede ne, mula wadon sing penting weru beresi. Nimbang sundi teler teler wis bage pegatan bae. Dugaan dibasane ning ati sayang masih jadi laki sampean kaya beli duwe pikiran masih benene demenan kanggo Aat calonku Bojong Sari. Balu ngejagung pribasane dukakan rasa dugaan di pikiran yen bengi pengen emangkan keluyuran pula ning omah dewe. Ya play, play. Nun, Kak selamat datang Kang Haji Asep. Iya. Iya kah? Siapa sih? La ilaha illallah rakaton. Play. Nun. Ari digawa hiburan ku play jareka. Iya pikiran. Singaran pikiran. Jare semble ilang, ilang kabeh. Tapi jare diri nepur basari sible. Ya dilali-lali yang ger ora lali. Dilelipur tetap ora kelipur. Kesuwun Bunda Susi,
kulane wis disawer eling dening sedulur. Kita lanjut beberes nguri ya. Oh iya nang, mana lanjut? Tinggal ya Bu. Los. Kaya-kaya jagat dinakin panas seora kejagan. Rantang runtung. Siapa kun kunok? Beli kenal. Orang kenal senokku. Orang kenal wah. Orang kenal senokku. Ari wajah liteng kenal dulu. Ih kita gani wong kaya konon ku orang kenal si Ranok. Blendat, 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 blendat. Sing awit mau. Ngecok beya kane ji. Woi, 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 tepat, tepat, amboi, amboi. Woi, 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 ole, ole. Mang, apa artinya amboi, amboi itu? Ambo kunok, jaburkan kasing metuk-tuk putih kanok. Oh, kunok. Nok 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 nok. Iya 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 iya. Nun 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 kan. Laden cipat wong denok. Wong ayu wong denok, wong ayu wong denok, wong gemblang mayang topat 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 amboy. Iya karuan. Nek. Wong ayu. Wong demplon. Nek. Lagi apa siranok ning setengah jalan wong ayu. Beli katon sing awit mau ya mah. Iya. Ya lagi ngadeg nih pinggirin dalan. Bisaan ya jawab. Ayah beli bisa mah beli dadi dalang. Nek. Nun. Oli beli si kakange kenalan no. Iya mangga. Iya nih yang rotok gue sing wadon deh kakun pada baik. Nek. Pebeluk bae si ngawit mau. Bokat beli kerungu kupinge. Nek. Kenalan karo si kakang wong kenalan. Sugian. Wong sugian ku nok. Wong sugi si kakang nok. Nok. Wong sugi. Weru beli nok. Mbumang durung.